nungkung tengara but ning madya suarane uga kanthi pangapa serta komperi suling lan selompret uyuh maura kadya utakoso Campur suarane tetebuke ngelapang utang kanthi panggopo serta berkomperi suling lan selompret yo mawurahan kadya ora akoso Iki kuali wayahe lah keri metune dhisik yo kok dhisik to iki piye iki lho wayang Joko Wetan iki wah
Piye Ji? Masuk. Wayang ayat satu iki Ji. Yo, yo. Lo kok kamu bisa ya? Lo. Yo. La. Ayo toh kota. Moto siji toh. Abon keri abon. Yo, yo, Ayo toh. Ayo.
Yo iki, yo buta, yo ganong. Ayo. Rohim. Yo iki ajarane dadi, yo iki ajarane dadi. Ajarane dadi. Yo buta, yo ganong, yo ngreok yo iki. Lo. Ayo. Lo. Lo. Iki ajarane David Mucikari. Ya, Rohim. Yo Ayo toh. Orang kita masuk angin toh. Orang kita masuk angin toh. Tonton barisane toh. Ayo toh. Ditoto barisane. Ngadep kalor. Buta Jawa di udan. Ben weruh. Iki lho, butane oplas. Ayo toh, gak kira masuk angin. Ngetanan yo le, ngetanan le. Aja ngulon-ngulon. Tos, yo.
Yo. Yo. Ayo toh. Ayo. Jagat Dewa Batara, ya jagat Maesungkara. Durut. Ampun. Toton Wadyabala ning ngarep ngadep mengetan. Kabeh jejer madhep mengetan. Ampun. Kepok Basma Prisi mangertenono ing dinaning iki awake dhewe bungae ora jamak-jamak. Bungae ora jamak-jamak yaiku awake dhewe ngenani panglipur ing sasi Ramadan iki yaiku bolo opras bagi takjil nenging sing bakal tak maremke batinku ya kuwi kadange dhewe saka Mbriyang Wetan Kang Mas Aris maestrone Jaranan Buta wis mlanglang buana mulai toko Banyuwangi Jember Lumajang lan teko Lampung. Wong yo ento bodho teko kono. Amit kakangku lek Wadyabala saka Lumajang anggene kiprah yo macem-macem sing priji kuwi sing latih dudu Ambon nanging sing latih Dandi dadi yo ana solahe Ganong sing Rohim tambah nemenan perdana sing ngajari David Mucikari ya ana kaya giring bebek wis dadi pangapurane mung aku minangka adimu saka Brang Lumajang lek anggene solah ing dinaning iki kurang prayoga ning manahe panjenengan ya Kakang amit sewu lho ya Kakang ora ngenyek ya ora nguciwani sampean bene enek buta kok wedi udan wis gak kira masuk angin buta gedhe ya aku minangka gantine sampean ning Singa Manunggal ya aku minangka gantine sampean ning putra ratu kurang ajar tanganmu iki lho iku ana kakange dhewe teko Brang Wetan Banyuwangi oh hilap amit sewu ya Kakang anggene aku ora Wadyabalamu kurang prayogi ayo Kang Mas Jodi kepyakno anggene aku ratu ning Putra Daya Singohai ayo Mas Jodi lo Yo yo wah yo yo
Kepok. Kowe aja nganti lali. Kadange dhewe Mas Aris kuwi menaka gurumu. Ning mliweke. Neng mliwes putih. Sing diwadengani almarhum Bapak Satuji. Sing dadi pengarepe yaiku kakange dhewe Mas Aris. Kowe kudu sungkem, kowe kudu tawaduk. Aja nganti kowe dadi kuciwaning batining kadangku Mas Aris. Ngerti? Nyapo kok ndelik. Kowe aja kok gur kaya ngono prejengane ning ilmune dhuwur. Kowe kudu hormat. Ya uga jenenge basema barang kuwi. Lek Ambon ora Ambon. Kowe anu kowe. Warane Pak Kobro jarine. Ayo, diprapano. Ya. Ae. Yo. Ah.
Sarang amal badhe sarangan opas luwajang ingkang anggaripun tari jarana buta ing wasana dhateng sasana wonten mriku. Yo.
Gebrakan le. Bojleng iblis laknat podo Cek-cekan. Sekabehing para prajurit lan kowe sang regan patih ana pari gawe ngapa nganti ana banda yuda sing gedhe kaya mangkene. Nggih. Ayo saya suwe Ampun. kitan saya suwe Ampun. sing kapiye di Kados pundi? Sinuwun. ayo ora iso ora sore ora jembar ora rupak wani ayo tak aladeni njaluk pirang dina kowe ayo dadekke Bandayuda sing gedhe disekseni para Nggih. sing ana ing desa Pasiran kene ya Ki. Ambet sewu. Kula boten pun lamak dumateng panjenengan. Nanging panjenengan wiwit mulai wawal mau kok kados sing kuciwa kalian kadang-kadang kula. Boten Dik, boten. Kok nganti panjenengan kados mekaten boten trami kalian pun kadang-kadang kula dadosaken perang Bratayuda Jayawinangun ing dinaning iki. Jur sing dadi karepku piye iki? Kula minangka taurunaning Wadyabala saka Lumajang boten trami. Awit menapa kula wau pun sampun sanjang sampun ngendikan dumateng panjenengan lek bilih kadang kula niki tasih belajar. Kok panjenengan badhe perang Bratayuda Jayawinangun ing tanah Pasiran kene. Saya suwe tan saya peteng. Saya suwe tan saya bengi. Pun
Panjenengan cukupe kue bali lo marang Praja. Ayo. Tadhe koning palagan peperangan sing gedhe. Ritu mawur. Mangawura wur-wur. Ayo. Kadangku. Barisoning nguriku siji-siji. Ayo. Tuan. Kebok Basemo Priji Agam. Barisoning nguriku yo, Ger. Aku minangka mbelaning kowe bakal nglawan Kadangku saka Brangwetan Banyuwangi. Amit sewu yo. Sepi. Ayo.
Ayo cok, ayo cok, ayo cok. Ayo, Cok. Slow. Oh. Canda gulune. Uncal nih, jos. Ayo mana nih? Jauh. Ayo Bos. Nak krosona. Ora krosole. Ora kroso. krosole. Orang tegas orang apa-apa lupa nih. Sabut tak kemana nih? Yo. Yo. Jos. Saya ya. Ya. Ngelak, ngelak, ngelak. Ya. Ya. Ayo. Wanti dekat dasar pasir yang ayo nak. Yo. Halo, halo. Yo, lala. Canda le. Canda gulune. Ayo lala. Ayo. Canda jambu lele. Yo. Yo. Dak krosona. Yo. Ayo canda. Canda gulune. Canda. Uncal nih. Halo. Jos. Hai. Aduh, Buang aduh. sampah pada tempat. Buang sampah pada tempatnya. Puntone sing siji ya minangka otot kawat kalung-kalung tok. Buto katon yo. Sopo kae nak yo? Ayo. Yo minangka buta rapik rawi sangkara. Yo. Ayo. Yo. Yo. Ah. Yo. Ayo wis. Ah. Yo. Sudah krosona. Mana le? Yo, detona. Ora krese. Ora krosole. Ora kroso balen ono mana le? Ayo Mas Dapen, ayo Mas Dapen. Ayo. Kecut Mas Dapen. Ayo. Ganti saleh iki le. Awas. Ya. Yo. Ah. Ayo Bos.
candaan le. Ah. Lah, Ayo. teko-teko makotae anyar le. Buto milenium kae. Eh. Ayo, ayo, ayo. Ayo, canda Ayo. dulu nih, ucap nih. Candaan le. Aduh, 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 aduh. Ayo, ketole, ketole. Ayo, ayo, la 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 la. Ayo. Ayo, oper setane, dioper setane. Ayo, ayo. Cok. Kan kira sanjo pomo tekan sabetaken yo yayi. Kok nggak jadi? Oh, ah, oh, ah, Dumateng kagem para pamirsa kakung sawetri dhateng sasana pagelaran sonten menika ingkang hanggung hamestuti menika pasukatan pamungkasipun tari Jaran Buto ingkang dipun awurwakani para kadang Opras Lumajang ugi disengkuyung kalian para kadang Jaran Buto saking Prangpetan. Ugi saderengipun kula ngaturaken matur sembah boten kata lumpen dumateng para kadang saking Singo Putrajaya. Kagunganipun Mas Anas saking Karangrejaya Suwilangun ingkang derek kalangkung amayu bagya. Ugi boten kata lumpen kula ngaturaken matur sembah nuwun dumateng pagelaran Singo Jayeng Rono kagunganipun Ki Bapak Iswanto mijilipun saking Suko Sari Kunir Kabupaten Lumajang. Ugi boten kata lumpen matur sembah nuwun rawuhipun sedaya para kadang kula reog saking Latah Jember utawi Kitha Lumajang ingkang sampun anyeng kuyung paharganipun Opras Lumajang ing soto punika. Ugi Republik Hoya matur suwun terima kasih ingkang sampun ndadosaken dokumentasi pagelaranipun Opras Lumajang kanthi purwakane pagelaran saking pangke pamungkase pagelaran soto punika. Mbok bilih awonten kalepatan ugi kekirangan kula ingkang dados pangandhawaliwara ugi wakilipun para kadang Opras Lumajang ngaturaken nyuwun agung ing samudra pangaksami. Ugi boten kata lumpe kula ngaturaken sugeng sonten sugeng pinanggih ing sasi Ramadan ing taun ngajeng. Akhir kata wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa tahun depan. A, E, O, A, E.